pantas disawang si panganten. Mangga Bu, keluarga besar manis meseme Ibu Sumerai, mangga diaturi temos, diaturi temos sedanten. Bapak Kusna di Bu Sumerai sing dadi lanang sumpinge kembang Wijaya. Mama tuan rumah penganten wadon sumpinge kembang jaya mulia. Manggane jalannya diatur mangga jalannya Soma pada senenge pada bungai dari pasangane lirikan mata pada fitri tidak keren pada kerasa karo Soma duda keren Papai Fitri duda keren Papai Fitri duda keren sing duwe rabine siji bae karo Soma Papai Fitri duda keren rabine siji penganten lalang sumpinge kembang Wijaya. Mama Fitri duda keren rapine siji bae penganten lawas dawajo dune sugi dunyane. Bapak Kusnadi tuan rumah sugi dunyane lawas jodone ake putune. Mama Fitri sing ditembangi Mama Fitri sing dibayar maning Mama Fitri sing paling eman Mama Fitri duwe rabi siji bae Mama Fitri sing paling sayang Mama Fitri rapine siji bae Mama Fitri sing paling sayang sareng mama tuan rumah kedik sing duwe hajat aja lali selawase. Bapak Kusnadi Ibu Sumera tuan rumah